Ora abet mburi. Ora abet mburi ya. Ngarepe wong akeh dosa. Tunggu sik Gusti ngono. Ya Uria. Lah penumpange makten nanti. Terus kok ora ngomong pian. Wis ngundur Kang, sasane ning buri kae. Ana buri. Buri rak-rak. Sakake lho ya rambok kae. Kurang ae. Mundur mundur. Delok 2000 tak teren. Akhir-akhir. Sing mak iku nang. Wis mbok wae ngarep iku. Lah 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 lah. Kurang adenge yo Kang. Mundur ne? Hop. Dikit. Terus. Allah, sip. Iya, mlaku ae kok. Nah, Jupiter setan, Mak.